Ini podang kuning cak. Yo. Gandes luwes sak solae jarwo surya Was. Ditoto ambekane. Yo. Sehat tertib aman rapindah Bestari sembuyane Probolinggo kutha wisata Gunung Bromo iku dadi kebanggaane ana upacara ya iku yatnya kasada ana air mancur madakari purap pertapaane pate kita Gajah Mada ingkang kasuwur saindeng Nusantara Bestari Probolinggo Bestari